nyamene kok isih melek, biasane jam 7 bar maghrib turu kok isih melek. Iya, Kang. Iya, Kang ora Aku isih melek. Sebabe apa kok melek? Dikongkon bapak. Dikongkon bapakmu. Tak kandhani ya, Kang. Dikongkon lapo? Aku dikongkon melek, ora entuk turu. Terus? Ngenteni jam 12 tenjel. Nah, terus? Aku apa nggo nyarutang bapak. Nyarutang sapa? Juragan Wongso. Lah kok kon melek? Aku ape dikeloni juragan Wongso. Piye? Kang. Kowe ape dikeloni juragan Wongso? Iya, Kang. Kon melek paham. Iya. Jadi iki engko juragan Wongso teko kene. Iya. Wis ning ngono. Aku ape nggo nyarutang, Kang. Nek kowe seneng juragan Wongso monggo. Wis aku tak lunga ora Aja, Kang. Aku tresno sampean kok, Kang. Lah nek seneng aku kok kowe nggo nyarutang gelem. Kang, aku nek ora gelem, aku apa ditekek. Apa ditekep paham? Ben mati ya re aku, Kang. Nek kowe isih seneng aku tenan. Iya, Kang, lahir batin aku cinta padamu. Tenan. Iya. Wis ngene aku duwe cara. Nek kowe isih seneng karo aku, kowe kudu manut karo aku. Iso, Kang. Kang meja 12 lho, Kang. Wis engko nek juragan Wongso tekan kene, Iya. aku tak sing turu, tak kemulan jarekmu. Ning aku siapi bendo. Kang sampe ra ngerti tengarane. Ngarane piye? Nek ana juragan Wongso teko, engko nak muni tir, kowe sampean muni tur. Aku ape ditur juragan Wongso. Kowe ape ditur juragan Wongso? Iya. Kurang ajar ngene sih. Iya, Kang. Kowe ning jero, kowe nek juragan Wongso ngomong tir kowe sing nyauri. Ngono. Ya wis. Ben darane kowe. Ngono, Kang. Penok kemul karo Ya, bendo. Kang. Ya. Wah, semane. Bojone wong ape ditur. Pakai aneh. Kang. Bendone wis diuntal iki. Kok angger juragan Wongso tekan kene tir. Aku muni tur, tak pelatok ndase cruk modar kowe. Nak muncat geti ya, Kang. Wes ora apa-apa. Kang, kepadangan. Kepadangan, Kang. Wah, ya ketara ya. Ya iya. Padang-padang. Carane piye, Kang? Carane lamune pateni. Kamu gak patenane, Kang. Empolku tak ketokne ben merangsang. Mati. Lamune mati. Pateni to kok iso. Wis tak kebutno kok gak mati. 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 Lho, sih jempolku rada mulus e. Iya, Rek, Kang. Muluse. Oke, juragan Wongso. Tak meri sempolku. Merangsang. Rumasane sempol. Iya. Wong dibuka laplan ndase. Iya, Kang. Ngene mburi ya, sih. Iya, Kang. Wis sine wong ape ditur. Rumangsane peh duit-duit dhewe. Rentenir kok saenae dhewe. Jepada kok sih. Lho, piye lah, Kang? Ya. Mati ah, mati. Mati ya, Bos. Kang, iki kepetengen. Ora wis iki remuk iki. Disunyuk diweki nganu, Kang. Ya ontor. Motor tak sunyukno. Yo sih ontore dilat. Iya, dilatur dhewe ya. Iso ngurep-urep ora iso. Iya, Kang. Wes, Kang, aku tak dek kene ya. Kowe karo aku kerja sama ya, Sih. Oke. Marsih pinter eleh ya. Kamare wis dipetengi. Ki kamare marsih tenan apa ora leh ya. Tir, dur. Nek ngono ora bener. Di kotane. Tir, dur. Dur. Marsih tenan jebole. Mateni wong. Dek Marsih. Lah iki sempole wis dibuka. Dalem Mas Wongso. Iki sempol apa-apa le ya. Beneran sama. Wah, sabar Dik. Sabar ya, Dik. Aku bar ngombe jamu lho, Mas. Jamu, Dik. Jamu sari rapet. Dur. Marsih tenan iki. Mateni wong. Kotange wis dibuka. Kotange sakmene gedene. Ndahe poisine le ya. Dek Marsih. Dalem Mas. Dur.
Gino Mas. Dik Marsi. Dalem. Aku tak cedak ya, Dik. Nggih Mas. Apike ya. Aku sayang lah Mas. Kok sabar, Dik. Iya, Dik. Iki wong wedok apa kok yen ya. Sabar ya, Dik. Iya. Tenang. Sabar ya, Dik. Aku wis ngambil jamu Mas. Ngono. Jamu nyerot. Tak sayang ya, Dik. Iya Mas. Kosek to, dibukano. Ben enak no. Ya, Dik ya. Dik Marsi, cintaku, Dik Mar. Yo! Ya iki Marsi apa Marto iki? Mateni wong. Iki sapa iki Marsi? Aku ndoho. Apane Marsi? Bojone Marsi. Pane Marsi prawan. Dadi kowe sing jenenge juragan wong. Juragan wongso. Kowe di dhuwit, Iya. dhuwitmu mblung-mblung. Bojone wong ape futur ya, Iya. Iya ora karepku dhewe. Iya, kowe. Aja ngene lho. Mati tenan iki kok. Kang. Ora karepmu dhewe. Ora karepku dhewe. Karepmu wis karepmu sapa? Sing ngomong marang tuamu. Ana tau bumi. Iya. Itu karepmu. Ora. Sing ngomong bapak. Iya. Bapak! Pak! Ada apa? Mati paling. Maju. Paling. Tunggu, Pak. Tunggu. Aku takon karo sampeyan ning jawab jujur. Juragan Wongso teko ning sentonge Marsi. Marsi HP ditur jare sing ngongkon sampeyan. Ora. Ora. Akoni to. Akoni ta. Takoki. Kowe budek ta ora? Bapak tak takoni ora? Ngaku ah. Yo ngaku ae, Pak. Kang Jur apa-apa Kang Tunggu, Jur. ora. Jur. Takoki ne. Bapak tak takoki ngono ora? Piye, Pak? Aku ae. Ora piye? Ora tak selaki. Ora tak selaki. Ora mbok selaki. Dadi bener sampean sing perintah. Marse sampean dol go nyaur utang karo juragan Wongso. Oh, nek Sugono ora Marse malah Marto. sing lara tembak aku sapa? Ora jarak. Ajar piye? Aku nyegati kowe. Iya. Jejeg ae Kang. Ya iki sampe netur aku Kang. Lho, julagan Wongso. Tak ketok. Aja. Ora mbok ketok. Aku anake didol wis bojo. Aku bukan itu kalau Karo apa? Ngombe apa, Pak? mau bejarno singgah. Ngombe apa? Sampeyan wis tuwek rasa mendem. Kowe aja ngono neh. Kae kowe di dhuwit, seneng anakno dhuwit. Utang piro, Bapak? Bapakmu utange 37 juta, anakane 30. Dadi sudah piku. Kuwi jenenge kita darat. Lah terus sasi ra bayar kok. Kita terus Kang. Duwe endi? Iki lho lek tak njano le. Yo ngono sampean melu-melu. Ora njano bloko sih, Mbok. Duwe kemaruk. Piye saya udah utang 30 juta. 30 juta. Tak bayar sampeyan untuk gawean. Tenan. Tenan. Iya. Tanganku ora sobat piye tanganku. Tangan mbok taleni kalau dhewe. Wes sampean aja baleni nenek. Ora entuk Nek sampean baleni nenek, ya to. Kelakon bendo iki ketok gurumu. Ono. Sampeyan mari apa ora? Wis Mari. perkara kurangane
Sampeyan aku sing bayar. Ngono. Sampeyan balik. Ya. Angger dadi lintah garap nes titene sampeyan. Ya ora. Tak dungo-dungono. Ora. Angger dadi rentere aja tau dosa. Ora. Lho, Cek ngerti rae. wis kudu ngerti rae. Sampeyan obat apa ora, Pak? Sepurane le. Karo luwih suke. Suke ya suke aja ngono kuwi carane anakmu aja betul. Aku arep buat gawe. Rayune aku balik ora balik. Lah aku ora didagangan apa-apa pengen enak dagangan wedok. Aja ngono to, Pak. Nek payu mbok mape tak dol. Piye? Mbok, Piye, Le? sunati mbok nek kurang ajar. Tak pok, Le. Aku tak kok. Endi ya ki sampean? Jeblok le. Nyeblok ya wis akeh kok tak tukono rosak. Akeh orang sak, akeh men. Patune tok. Wis saiki aku dongakno, aku tak mbut gawe go nyaur utang-utange bapak. Iya kan? Go ngurmati wong sak omah. Iya. Nek sampean ikhlas ya legowo muga-muga slamet. Aku njaluk ngapura sepira lepoku. Gelem ngapura para Ya Pak dipun sapa tak dongakno rino wengi supaya kowe sukses mbok gawe sing apik, kuat munggah kaji, aku umroh royo. Amin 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 ya Pak, ya Pak. Mbok. Aku njaluk pamit, Mbok. Pamit, Le.